Iya. Tengah mriki, Pak. Mboten jero, mriki-mriki. Di tengah sang. Ini lagu kebangsaan IKG. Ya, betul. Lurah. Dadi wis leren le ngelu neng sirah. Monggo. Tak pikir kowe wis lalingan. Akan seni ojo itu. Sak wetawis Matur nuwun Pak ya. simpenan sing hati-hati Oh. di rumah. Pira to kuwi? Iya. Ya Mbak Elisa. Gong kan Mbak Elisa. Rindu wengi dadi ati. Matur nuwun. Nggih. Pak Yanto monggo tengah mriki, Pak. Mboten jero, mriki-mriki. Di tengah saja biar kelihatan Mbak Yanto. Ladang mijin. Ah. Lagi teko si plekotor, Mbak. Tuh jauh-jauh dari Jakarta loh. Kali-kalingan cagak, Pak. Saya mriki, Pak. Iya, di sini Pak Tengah Pak. Cagak. Nggih. Nanti Mas Yusuf nanti tanggal 15 Juni Siap. nggih, Iya Pak Yanto. di Kabupaten Tangerang. Mbak Nggih. Lisa juga ikut ya. Ya pengennya Pak, pengennya. Radi mriko. Pas mboten saged Nggih. nggih. Napa Pak Yanto ngersake napa? Biasa Tiwul Gunung Tiwul Kidul, Gunung Mas. Kidul. Ini lagu kebangsaan IKG. Ya, betul. Jadi Mangayu Bagyo hari jadi ke 110 Kalurahan Botondayaan. Iya. Luar biasa. Pak Wasijo itu guru saya di Sema Muhammadiyah Karangmojo. Oh. Jadi di sini ada dua guru saya, Pak Sudiran dan Pak Wasijo. Wasijo. Nggih. Sampeyan Pak Ustad. Pisan malih mangke pun Bapak Wasijono sampun badhe purna anggenipun ngasta. Nggih. Lurah dadi wis leren le ngelu neng sirah. Monggo. Buatan gelem dijagoke melih. Nggih monggo. Monggo. Tiwul Gunung Kidul. Ayo Mas Aji. Nggih. Tak pikir kowe wis lalingan karo aku cak gunung gitu. Eleng-eleng Awas. sampe dhuwur. Ayo sesawetan Asing kondang deka balahan dewun waduh lintang apa waduh kapun babakan seni ojo itu akeh sing sumur. Kadang
Sang dekapelan dewen Waduh lintang apa waduh kapur Babakan seni ojo maitu Ake sing kondang Ake sing besur Iku kabeh tempat besar Matur nuwun Mas Yusuf. Matur nuwun Pak Suyanto nggih. Sukses selalu. Sampun berkahi rawuh mriki. Nggih. Matur nuwun Pak, sehat selalu, sukses selalu. Matur nuwun Pak Yanto ingkang sampun kersa mbikak wontenipun kawon dos menika wonten pambuka ingkang boten saged kita indaraken awit menika sampun wonten sawetawis. Matur nuwun Pak Yanto. Nderekaken Pak Yanto. Ndongake mawon jane pun cukup kok, Pak. Ngopo, Mbah? Areng ngopo, Mbah? Ora ngopo iki anakku lho. Ya areng ngopo? Lah ngandani simpenan sing ati-ati Oh. di rumah. Pira to kuwi? Aja dirembuk. Ora usah dirembuk. Nggih. Dongake kanggo Pak Suyanto muga-muga dadi amal jariyahe Amin. beliau. Amin Pak Yanto. Pak Yanto menika ngemban amanah menika ugi mewakili saking Gunung Kidul ingkang wonten ing Jakarta. Jakarta.